Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaya titah menika kagunganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Ing tembe badhe wangsul ing pangayunanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Keparengna kula matur wonten ing ngarsanipun para pinisepuh, para sesepuh ingkang dahat binektenan, sagunging para asung bila sungkawa kakung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan, sinaosa wonten ing swasana duh kita menika, sumangga tansah kula dherekaken hangluhuraken asmaning Gusti ingkang Maha Kawasa, inggih Allah Subhanahu wa ta'ala, ingkang sampun paring rahmat saha kawelasanipun dumateng panjenengan sadaya lan kula. Satemah ing wanci siang menika kula lan panjenengan sadaya saged kempal manunggal wonten ing papan menika. Saperlu nderek asung bela sungkawa awit sedanipun Bapak Hirusen Sarutobi kanthi kinayoman ing karahayon. Salam saha sholawat mugi tansah kaaturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minangka dadya tepa tulodo gesang bebrayan wonten ing alam donya, lan tansah panjenengan kula anti-anti pitulunganipun syafaat benjing wonten ing alam akhirat. Amin. Para asung bila sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, kados duh kita wara ingkang sampun sumebar bilih sampun kapundhut wangsul sowan wonten pangayunaning Gusti ingkang Maha Kawasa kanthi tentrem, panjenenganipun Bapak Hirusen Sarutobi rikala dinten Jumat Legi surya kaping 26 September warsa 2020 wanci tabuh 9 dalu dumugi yuswa 700 taun. Wondene jenazah badhe kasareaken wonten ing Sasanalaya Konohagakure kirang langkung 1 kilometer saking griya duh kita. Ing salajengipun keparengna kula minangka pambiwara hangaturaken urut-urutaning lampah tata cara bidaling layon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi ing wanci menika. Minangka purwakaning tata cara inggih menika pambuka, kalajengaken salat jenazah. Sesampunipun salat jenazah badhe katindakaken tata cara tanggap pasuryan. Purna tanggap pasuryan salajengipun inggih menika atur pambagi harja. Sesampunipun atur pambagi harja
kalajengaken atur panglipur dumateng kulawarga ingkang nandhang sungkawa. Purna atur panglipur ing salajengipun badhe katindakaken tata cara pandonga. Wondene tata cara ingkang pungkasan inggih menika bidaling layon. Makaten menggah urut-urutaning lampah tata cara bidaling layon sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi ingkang sampun rinakit dening para kulawarga. Matur nuwun. Para asung bela sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, muruwakani lampahing tata cara bidaling layon sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi ing siang menika, sumangga kula dherekaken kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tata cara salajengipun inggih menika salat jenazah. Awit saking menika katur dumateng para kadang ingkang badhe nyolataken layonipun sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi kasuwun enggal samekta. Wondene ingkang piniji minangka imam nuninggih Bapak Ibiki Morino. Katur dumateng Bapak Ibiki Morino wekdal kula aturaken. Sumangga. Para asung bela sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, purna salat jenazah ingkang sampun katindakaken, tata cara salajengipun inggih menika tanggap pasuryan. Bilih ing wanci menika para kulawarga badhe hanguningani pasuryanipun sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi ingkang pungkasan. Wondene ingkang badhe hamratitesaken lampahing tata cara tanggap pasuryan nuninggih Bapak Hatake Kakasi. Katur dumateng Bapak Hatake Kakasi wekdal kula aturaken. Sumangga. Para kulawarga kanthi gilir gumanti nyeketi gendhoga layon, wigatos hanguningani pasuryanipun sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi ingkang pungkasan sinartan hanawur sekar. Jroning batos hamung ndedonga wonten ing ngarsaning Gusti ingkang Maha Kawasa kanthi pangajab mugi sowanipun sawargi Bapak Hiruzen Sarutobi tansah sinuda salwaring dedosa, kapara kawuwuh ganjaranipun jumbuh kalian amal ibadah rikala sugengipun. Amin. Purna tata cara hanguningani pasuryan ingkang pungkasan tuwin hanawur sekar. Ing salajengipun petilayon badhe kakancing. Awit saking menika katur dumateng Bapak Hatake Kakasi saha Bapak Yamanaka kasuwun hangancing pedining layon. Sumangga. Para takziah kakung saha putri ingkang kinurmatan, tata cara salajengipun inggih menika atur pambagi harja
saking kulawarga ingkang nandhang sungkawa wondene atur pambagi harja saha atur panuwun badhe dipun sarirani dening kepala dusun Konoha nuninggih Bapak Sikakunara. Jumenengipun Bapak Sikakunara kaapit dening Bapak Sino Aburame saha Bapak Konohamaru. Katur dumateng Bapak Sikakunara wekdal kula aturaken sumangga. Purna atur pambagyaharja. Tata cara salajengipun inggih menika atur panglipur saha atur pambela sungkawa saking kulawarga ageng Trahasirama. Awit saking menika katur dumateng Bapak Danso wekdal kula aturaken sumangga. Para asung bila sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, purna atur panglipur saha atur pambela sungkawa. Tata cara salajengipun inggih menika pandonga. Wondene ingkang badhe hamandhigani lampahing waosan pandonga nuninggih Bapak Kabuto. Salebeting waosan pandonga para asung bela sungkawa kasuwun paring sabiyantu kanthi tadah amin sesarengan. Katur dumateng Bapak Kabuto wekdal kula aturaken sumangga. Para asung bela sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, purna waosan pandonga ing salajengipun inggih menika pangangkating petilayon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi saking griya Duhkita tumuju ing palataran. Wondene para kulawarga ingkang kapiji hamanggul petining layon nuninggih Bapak Naruto, Bapak Sasuke, Bapak Yamato saha Bapak Konohamaru. Katur dumateng sadaya ingkang kapiji wekdal kula aturaken sumangga. Petilayon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi sampun kapanggul dening para kulawarga wonten ing palataran griya Duhkita. Ing salajengipun bilih ing wanci menika para putra wayah badhe hanetepi tata cara brobosan. Awit saking menika katur dumateng Bapak Hatake Kakasi kasuwun hamratitesaken lampahing tata cara brobosan sumangga. Para takziah kakung saha putri ingkang kinurmatan, tata cara salajengipun inggih menika bidaling layon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi saking palataran griya Duhkita tumuju papan ingkang pungkasan inggih ing Sasana Laya Konohagakure. Awit saking menika katur dumateng sadaya ingkang kapiji hamanggul petining layon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi nuninggih Bapak Edi Bagus, Bapak Nandu Suko, Bapak Bintoro saha Bapak Agung Pamungkas kula sumanggaaken.
Manawi sadaya ingkang kapiji sampun satata, lampahing bidaling layon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi tumuju papan ingkang pungkasan inggih ing Sasanalaya Konohagakure, kula sumanggaaken. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Para asung bila sungkawa kakung saha putri ingkang luhuring budi, kanthi bidaling layon sawargi Bapak Hirusen Sarutobi dhateng Sasanalaya Konohagakure menika minangka pratandha bilih tata cara ing siyang menika sampun paripurna. Pramila kula minangka pambiwara nglenggana anggen kula ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara kathah subasita ingkang boten meranani penggalih panjenengan sadaya. Mawantu-wantu kula nyuwun diagunging sih samudra pangaksama. Pepuntoning atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.